Mbak Apri, Mbak Mimin. Sugeng dalu, Mbak Limbuk Mak Cangi. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Karo Mas Bayu ki ngendang, saiki Nek ngaso ngeplaki kulit kae ono. Aku nek pas ngono ngendang ya awene pengen dikeplaki. Oh. Kone ngeplaki luar biasa. Kamu harus memposisikan. Apa? Kapan beliau pas dadi pengrawit, kapan pas beliau dadi dalang. Sing ngesuwi bengi iki yo Pak Dalang yo Mas Bayu. Oh, Gusti Allah panggung ki kono saiki. Ya Dadi anu Mbak Apri, ya karang kala mangsa kadhik mangsa niku ya Nggih. nang mburi, ya kala mangsa ya nang ngarep. Dadi wong ki cakra manggelingan. Nggih. Dang-dang nang mburi, dong-dong nang ngarep. Ra ngoten. Injih. Nggih to? Matur sembah nuwun kagem sedaya warga Candirejo. Maliginipun Bapak Kepala Desa. Pak Lurah, Pak Singgih, Pak Kadus, Nggih. dan Iki mau 6 kadus ingkang kepareng rawuh. matur sembah Terus nuwun. 3 kepala desa ingkang kepareng tindak Iya. sowan mriki. Iya, Pak Mimin. Matur sembah nuwun. Kula dongaaken warga Candirejo tansah pinaringan kaberkahan. Rezeki ingkang gangsar berkah barokah. Amin. Kaya Candirejo, rejo rezekine, rejo keberkahane, Rejo wilayahe. rejo wilayahe. Masyarakate guyub rukun. Aku yo nyun pirsa karo Pak Lurah. Pak dos pundi to dalange cetha Mas Bayu sok makaping-kaping tindak kene. Kok bintang tamune kedah kula niku gek pripun gek lendhawu iki ora kleru 27 Juli 2025. 25. Jadi wis setahun yang lalu. Setahun yang lalu Mbak Amin. Tahun kunjul Mang Dino. Lah terus Pak Lurah ngene mriki bintang tamu pun sinten-sinten pun sampun. Mriki niku Mbah Waluyo ya wis, Mbak Tatin ya wis, Mbak Elisa ya wis. Kok tahun iki kula niku kok mung ketok-ketokan jenengan mawon Mbak Mimin. Wah. Nggih. Apa Pak Singgih mongko. Sing ngendika, sing ngendika Pak Kepala Desa ngendika ngoten niku, saestu napa namung nyun sewu namung kedaling lati kemawon tak rewangi salat malam lho, Mbak. Ngono ki. Istikharah. Ijih ngaten nika. Lah, mongko garwane penyambut Bulurah ya cantik. Ngoten nyatane penyanyi kok nganggo contoh wanodya ing Candirejo. Sik Mbak Mimin. Nggih. Nek upama Pak Lurah niku ngersake Wanodya Sulistyo ing warna ya tetep Mbak Apri upamane. Rungokno. Masa Pak Lurah ngesake Sukimen tak ya ora mungkin. Nek tumrape panjenengan kanca-kanca wiyaga mbok pimelah sing dipilih Apri. Apri. Ayu, luwes, nyenengke, suarane apik. Niku nek dengan mata telanjang. Heeh. Ini nek penyanpun Bapak Kepala Desa penggalipun pun menep. Wis miwake babakan kadonyan. Dadi sing ternyata nek Apri mung ayu fisik. Nek Mimin kaya ayu ati. Wah, Rupa iso luntur 5 tahun, 10 tahun kan kisut-kisut. Ning nek ati itu selamanya. Loh, Apri kae ayu ning kok bosen nih yo. Nek Mimin kae jane ora ayu, tapi kok iso dadi madrasah kanggo anak-anak. Sopan santune unggah-ungguhe, agamane becik, etikane becik. Nek Apri kae ayu ning celemer. wis ngene ae. Lah nek sing dijipuk duit apa Mas Pices lah boleh lek dijipuk bojone kancane lah ya. Lah kek keren kok. Ya treno kan bojone kancane ya rusak pagrayu. Ya enak. Enak kok kan. Enak dosa. Ngawur enak lho. Lho, jan pirsa kiambak to, ternyata nalisir sepanggranger to. Wis bengi iki paling apik dhewe kowe men Sukimen. Ya. Senengane. Iki desa Candirejo kita, Jos. Heeh. Desa wisata. Desa wisata. Desa wisata. Mbok menawa ning Magelang ki desa wisata pertama iso uga ning Indonesia. Oh, Dadi kok iso sadurunge ngono? muncul desa wisata, lah niki tradisine ya maju. Terus paribasan infrastrukturnya ya luar biasa. Ya. Jadi paribasan tinggalane nek moyang tetep dilestarek. Betul, iya Mbak. Ini pancen luar biasa. Nggih. Seni-seni jadilan, seni latar, wah banget. Nah, ora salah Pak Singgih nimbali sliramu le. Ya mesti Kowe no. kok ora oleh mulih kok. Artis wan kene-kene terus pirang-pirang dino. Iya, engko gendep engko ngantek 5 dino ning kene. Heeh. Bar kuwi dilarung ning Segara Kidul. Apa ya? Nambah mindali kok. Seneng kaya ngono. Oh, celak ning Praga jare. Monggo kene le ngantu-antu panjenengan wis Nggih. walah tenan antusias tahun warga lho. kaya ngono Mbak Mimin, Nah, Mbak nggih, Apri. toh. Kamu Kula- kok raming badan wadat lho Mbak sing nganteni jenengan. Lajeng Wow, saiki sing leluhur-leluhur ki ya do meresani jenengan. Niki wau sing pun
ngesokke katresnan kalian kula. Sapa? Sapa meneh? Bapak Kepala Desa Heeh. Giri Purno. Nika pun kalih kula pun eye contact ngene pun eye contact ngoten. Anu pas Pak Lurah medal to, Mbak minta nemoni tamu-tamu sik nggih. Mbak nyuwun nomor WA-mu ngoten. Sapa Pak Lurah Giri Purno? Ngapunten Pak kula mboten share nami niku pun kula mboten nika-nika kula kagum kali panjenengan. Lah ayu Mbak Apri, alah Apri kok ayuwe wong mriki pun kokean. Ning sing tulus niku wong jenengan ngono kuwi. Tresno sejati. Ini Monggo Pak Lurah Giri Purno menawi badhe bedal pohong. Betul pohon. Loh, bedol pohong yang ini jadi tradisi loh. Bule-bule mancanegara ngerti bedol pohong kuwi kaya ngapa ya jadi anu lho menika wisata lho menika. Luar biasa Apa-apa ki kok. dikembangke dadi becik kok. Ya. Kayak wargane ya grapyak-grapyak. Grapyak. Semana aku lagi mlebu medhok kok kendaraan terus aku mlebu. Lho nek iki wedok asli nek kae mau banci. Wong iki sing ngendi tak jake gelut. Kira teko dhisik to. Heeh. Nek cah cilik-cilik mang iki banci tuwa men aku enggak. Arep nesu kok apa gedhe no tak jak gelut. Lah cah cilik ya. Cah cilik iki jujur. Ning pancen leres kok nek Mbak Apri iki pancen kewes. Nggih. Masak sih. Gandes. Luwes. Nah, sawangane iki pekoleh disawang. Ya ora kanca-kanca kuwi. Jenengan nek pengen ngerti sak njaba jero kula mang tanglet niki lho mantan kula sing rebab ki lho. Alah. Wis tau rasan. Berarti wis tau tumindak karo kowe sing rebab iki. Ora iki kancaku sekolah kok wis iki. Jane kanca ya enak. Pengen ngrasake sing gempi, Mas. Gempi rasane kaya ngopo. Ning yo ngene iki, Nduk. Candirejo maju, Pak Kepala Desa ya ora iso dhewe. Betul. Mesti didukung tokoh masyarakat, tokoh agama, support sistem lingkungan sing mensupport penyanpun Pak Kepala Desa, satemah kene menjadi desa unggulan. Luar Iso dadi biasa. ditolok ukur tumrap desa-desa liyane iku ya ora gampang. Ngono ki lho dadi masyarakat dadi nek pengen desane maju ki ana petang perangan sing ditugemi. Apa kuwi Lek? Siji, pemimpin sing amanah. Wis Nomor- nyata Pak wis sing nggih nyata. 3 periode. 3 kok periode. pisan wis. Nomor loro, pemuka agama, tokoh masyarakat sing iso nentremke suasana. Sing nomor telu, dermawane wong sugih. Sing nomor papat, dongane wong fakir. Loh, jadi semuanya punya elemen ini saling mensupport satemah menjadi desa yang unggulan. Aplaus kagem desa Aplaus Candirejo. Dadi Pak Menika Lurah Raso wau dhewe. Bapak Ibu sekedhik tausiah saking Gus Sukimin menika. Gus. Gus Sukimen jar. Ana nawalana Enten nawala nggih, nyampaikan Pak visi Cangi. misi. Ya. Heeh, karo Sinambi Sik. Gogojek karo Klaras. Saking Kadang Gunung menika Pak Lurah Giri Purno. Oh nggih. Nyuwun tembang laring gunung napa bocah gunung. Nggih. Nomor Ya. kalih Sesideman. Nggih. Menika katujuaken kagem paguyuban kepala desa wonten ing Borobudur. Nggih. Paguyubane naminipun Moncer. Moncer. Oh, tansah moncer. Paring bebingah 200.000. Ya. Nah, nya Laris ngono sih. sesuk nggo suntik kabeh. Ya iya. Rasa meri yo Mbak iki masalah Pak Kepala Desa Giri Purno sing dijebke aku rasa meri yo kabeh keduban rezeki dasare wong ayu gentur tapane gede prihatine tukon bobot tukon pilih laris. Laris kok rono. Laris sak nggon konokan iki lho. Lah nek lek nyanyi pun laris sing belas dari gepok singgol gen mriki muga-muga kene ya kepayon ngono lho. Pak De, ingkang nyelentem mang laris niki Pak De. Apa ya isih mampu nek bapak sing nyelentem ra ya gur garek kerokan karo watuk nek karo aku kok ya. Sehat-sehat nggih Pak sehat-sehat nggih. Enak Duk. Iki ya lengkap nyanipun Bapak Direktur Utama BUMDes nyanipun Bapak Nuryanto. Sembah ya. nuwun Pak Nuryanto. Wah, niku piyayine jan budaya Mbak Apri Mimin. Daya gagah lho, ganteng lho. Kaya mudeng-mudeng kok. Diaturke pamundutanipun Pak. Pak Ya. Lurah Giri Purno nggih. Sesuk Ya. nek ditimbal nang Giri Purno sesuk iki mas Ya. jaluk WA aku. Ya. Ning ora ngejak kowe. Mboten Tenan. teman
mboten kagem diaprini mawon lah napa diaprini kok marake kilap. Nek cedak jenengan marake ayem. Nggih, Mbak Apri. Dalem. Ora usah kuwatir. Mboten kuwatir lah pripun. Ora niku Mbak Mimin niku ajeng dijak teng Giripurna dhewe to. Nggih. Piyambak. Nggih, piyambak to? Mboten nganti menungso niki. Oh, niku wae nggih ngendika kalih kula. Pripun? Tak jae Mbak Mimin tok Mas mangke. Wayangan. Mboten. Lah, Macul. tak kira nimpal. Niki yo pakaryan kok pakaryan Iya. aja sok ngartis aja. Artis ra di panggung dalam kehidupan bermasyarakat ya mesti waya rondo, waya ses kamling, waya pengajian, waya tahlilan, jiko jimpitan ya jiko jimbat, PKK ya PKK. Ya. Aku apa mestine nek maling ya ora, Mas. Lho kowe iki nek aku ketok rada apik saka kowe iki aja serik. Kula iki sing merawat diri ya tenanan. Cara aku ini nek dijak nek dijak apa jenenge? Dijak kondangan. Dijak kondangan ya patuh. Bos. Lho, dijak ning ngendi jenenge mall ya patut. Kok tanganmu nudingi apa-apa? Ya ora, kok nek upama dijak dolan ya patut. Bojone sapa to kae? Cah ngendi to? Cah Klaten ngono ya. Heeh, lah kowe iki nek Dedek wong wedok kok patute go dijak nyaur utang. Utangnya ya ora apa-apa, ya baku daripada ra nyaur ngemplang kok ya. Ya. Teater ke sesi deman nggih. Oke, ya sesi deman. Lendro ya. Ya. Engko penyanyi kepala desa ya nyuwun sing rada gayeng-gayeng gagrak. Banyuwangen. Banyuwangen. Iki kok kersane Bapak Singgih mangke bakal munggah pepanggungan. Oh nggih bibar lagu men kok bibar kasih menika. kasih minggah panggung. Ya, sesi deman dibawani, Mbak. Oke. Genti-gentian. Tak ngrungokke cengkoke Mbak Mimin. Ya. Mbak Apri rumiyin kersanipun ajar kendel. Weh. Kok nek tak tinggal. Oleh, Kok nek aku oleh. wis pengen leren, pengen hijrah ning Jakarta, kono kok ora mampu apa-apa. Arep dadi sopir tuk-tuk. Berarti panjenengan menika klebu sinden senior. Senior nggih. Senior. Tetu guling waranggon. Sinden leluhur. Tetunggul kok leluhur. Ayo nak, rasa sok cantik pamerno suaramu. Wiwitane handara santeke priya bagus kang olah budaya. Wah, suarane arum. Boten sak baene niku kok. Tenang. Kok Sing marai sinten Mbak Mimin? Nggih kula gurune. elek guruku nyelekutis ngono. Pri. Iso ana wong pinter ki saka guru. Ora mlethek langsung pinter ki ora ora. Ora aku kek dhisik ya ora mlethek. Maksudnya muncul langsung pinter mesti ana sing ngarahke, ana sing menerke ngono ki lho. Ket biyen ya puhung. Kan biyen ya anggelan kok. Sawan menyang. Bener toh? Bener. Kutake nek kowe pancen guru, saiki tak kei wektu kanggo kowe bu guru. Iya. Aku tok memberikan masukan nggo kowe sithik apa ora? Apa? Iki mau powermu wis apik. Powermu wis apik. Cengkokmu gregelmu ya becik. Ngapa? Ning nafasmu rada ngos-ngosan. Lah ngapa? Udutmu leren ana. Neng terancit iki nglepis karo Pak Lurah, Pak ngambil korek. Bintang tamu kurang ajar. Pak ngambil korek. Lah Mbok ngono ya ngono. Kowe iki bintang tamu kok wani-wanine ngambil korek karo Pak Lurah. lah par ngenteni bledek nek ra duwe korek kok senengane Kaya kok. mbok ya dadi lek tok dol ki swara. Dadi aku ora ngarang kurang ngono le mudut. Nek aku suaraku elek rupaku wis ayu ra Apa? masalah. Ah. Ayo kok jenggote. Telek. Oke, sing ngendang jaipong kok digluk ae to. Ngesina pakmu gede ki lho kok malah. Lihat Bunda. Lah, Bunda. Bundas. Ayo kayak ngapa? Wis setahun lho ling nginden. Ya iya, setahun dengan tanggalan tak alah wis setahun aku.
Aja ngisini-sini. Setahun kok nek gur barang bosok padahal beli kucing dalam karung ngono. Perjalanan 2 jam setengah lho. Iya. Mong ning nggon pamflete cati kaya ngono. Lah iya. Asine remukan menungso. Pak Singgih lho. Menah. Banjur ora terus Loh. Malah kau kirek kepenyak. Kenapa kamu tertawa? Loh. Kamu nggak ngerti makna lagu ini. Lah ngapa? Sesideman yang artinya delian. Wong delian suaranya lembut, aja ngantek konangan. Pendekatannya wong delian kok aib kok dicerita-ceritake. Dia nggak punya malu. Wong ora nutupi wirang iki kok dadak. Sejatine nek do gelem ngakoni, semua manusia teh duwe aib di kekurangan. Ning isih ditutup rapet-rapet karo Gusti Allah. Mula kowe nek ngerti aibe kancamu, aibe tanggamu, aibe sedulurmu, aja tok critake kono-kono. Siapa tahu nanti aibmu juga akan dibuka oleh orang lain. Hidup Sukimin. Hidup. Aku mau ngelingke ora ana menungso sing sempurna. Bener nek ngelingke iki aja didelok saka wong-wongane, didelok isine. Mbok wong elek nek ngelingke kabecikan, lho krak ya becik. Sing sok kuno ngrengi kancane elek kancane padha mangan daging mentah. Enak no. Ya ora enak. Gosok. Apa iki lho pikiranmu ger ngono terus. Ngono ya apa? Lah nek nggon apa jenenge ngono kan lho, Lek. Nek daging mentah ya ora enak. Ngegril ngono kan rada mentah. Ya ora enak, kae setengah mateng. Ora tau ning Jepang. Terus selendang kuning. Kalau menjinge iso muntir ngono ya. Kang saking bukit. Lengarani kalau menjing kok muntir. Sentuhan-sentuhan kecil yang memperindah, jangan berlebihan. Yeah. Nek berlebihan mengurangi makna lagu tersebut. Ayo. Suara kurang permana ning wasesa ngungro. Tebal tipis. Tebal tipis. Ojo banter terus. Sendal pancing. Ada kalanya dilembutkan. Ada kalanya dilembutkan. Ada kalanya ada pressing penekanan. Ada kala kita harus jadi orator. Wong bawa kok kaya wong gumoh. Ayo ngetok-etok ke supporter bal-balan. Lajeng kok. Ngundrum marang bendara. Diah ki kudu diah ki keindahan to, kudu disampaikan. Wis lek nggo swara Sukimin ae lek. Diah Celestia pijer ngincangake alis. Iki ya dipoto, diabadikan kalau adik-adik KKN UNS. Wow. Terus UNJ. Ya. Terus Live streaming Jogja Live. live streaming Jogja Live. Terus saka Universitas Tidar Magelang. Nggih, anu Bapak Rektor Universitas Tidar nika bapak kula, Mbak. Nika nggih. Prof Sugiarto menika bapak kula. Dadi aja nyepelekke. Aku ngene iki gur tak nggo srawung. Silaturahmi. Ora melulu duit. Aku wis dicukupkan. Ya, berarti sesuk ora njaluk duit ta. Kula mboten njaluk. Lah napa? Dadi Prof Sugiarto Ini kan bapak perjan angkat. bapakku angkat. Angkat. Lho dhisik kan ning Bangjo terus dikukup ngono lho. Entekno nak. Ya, yuk. Siap nggih. Terus no sesi deman.
bonang apa gender iki. Sepira, Pak? Luwih becik atanana timbang lapisan tiakan selestia tak rewangi samudana marang kula warga kerem yang praputra mangke sing kok kekalih digayengke nggih Mas. Ya. Soale kula pun janji kalih awak kula dhewe nek nyambut garung metu kringet ya napa bayaran rasane ra tekan. Dadi yang kulinane tebang kayu ya. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke omah sak isine yo kowe apa wae senadyan sasidem yo Kicau mania. Luwih becik atanana timbang tapisan selestia tak rewangi samudana marang kula warga kerem liwat kincange ngalismu wasaning hatiku sakyan musling set yasaku aku isih jadi sholatmu
Gagas kowe iki pusing aku. Lah ngapa? Goyang ngene kene bokoke setekan mungkit kono. Lah kudu sing semangat Gogrok kabeh. Kula iso. Ning kula ki wong Jawa adat ketimuran ora tekan rasa kula. Elek. Ya budaya. Ning nek kon serono batin kula ora iso nglakoni. Ya golek duit ning nek kon arogan ora tekan rasaku, Pri. Serono iki. Ora kok balene rada sesek Mas, rada sesek di apri mau. Balik rada sesek Mas. Ayo kendangane. Kendangan rada sesek le. Di koploke mon. Nek didelok pancen luwes kok. Kurang piye? Alah, Gur, isine gur subalan. Kanebo sepet terus kene iki apa ngono. Anduk. Lah kowe iso apa ora? Nah kan asli Mas. Jajan. Dadi ya nek mun antek putah piye? Utah apane? Masa asli. Utah kaos kakine. Oh ya padha gombale kok dadak. Sing Podo ngendang jae kok gombal. ora pareng nyunenen lho, ora pareng lho ya. Ayo kowe ya nyoba goyang kok. Ayo oke Adik. Yo sing atraktif mau ki. Syukur. Tujune ling gender rada adoh. Lah ngapa? Apa cerarak kesampluk. Sampluk jare. Ternyata kabeh di karakter dewi-dewi ya. Makane aja sok ngono kok apa-apa kok dilokke. Maafkan aku. Iki mau Mbak Anu wis ngarani aku engko diajari ya. Sapa? Sing nomor 2 iki lho. Mbak Saras to. Wis Saras. Aku diajari ya. Mbak Apri, Mbak Mimin. Waduh. Iki Semangat kok. Mbok pilih rena ing penggalih. dumateng Bapak Singgih Pak Kepala Mulyanto. Desa. Katuran minggah wonten pepanggengan. Sepotipun ingkang gumyak to. Pak Singgih, monggo. Sepote sing gumyak agem yen Bapak Kepala Desa. Napa dipun dampingi Pak Kadus, napa Pak Nuryanto, napa sinten monggo. Lho Mas Sidik. Klintong-klintong numpakan do ngebel klingkong. Klingklong. Injas, keparipun Bapak Kepala Desa sliramu kon maju nak. Nggo pancingan kok eksekusine aku ya nak. Sing dikersake mesti nek Bapak Singgih ya tetep Mbak Apri. Nggih, Pak. Sugeng dalu Mbak Apri, Mbak Mimi. Nggih, Pak. Ragi mriko Bapak nyun sewu, nek kula ngantek dawar kok ya. Sugeng rawuh di Desa Wisata Candirejo. Nggih. Matur suwun rawuhipun, matur suwun berkahipun lan doaipun. Ampun, Ya ta Mbak. Ampun kleru wudu lho. Kok Mas Pak? lho Pak lho. Niki lho. Kene kene. Mbah Kakang ki akal kula mau. Alah kula sing wis katam. Mang betap, Mbah. Sugeng dalu Pak. Nggih, Pak. Sugeng dalu. Selamat sembah Sugeng nuwun dalu. sampun Nggih. dipun tampi kanthi saya wonten Candirejo. Dawah sami-sami. Kok ya kula malah lingsem lho penyan menika. Ya sami benten kalih teng lebet wau. Terus pundi? Nek teng lebet niku rada tentrem, nek teng mriki kan kula niku samar. Samar pripun lho, Pak? Cedak-cedak kalih panjenengan nika monggo bojo kula teng mriku niku. Ibu ngampil Bapak sekedap nggih. Ibu, menika aman nggih, Bu. Dijamin aman nanti meteng menika pun. Nggih. Saestu. Niki diapri pun bar Mendone tasih. tasih Pak, Oh, alhamdulillah. alhamdulillah. Nggih nika Sampun tambah, Pak. Kamangka mendonipun niku
ping setri sedanten mboten enten jalere kok iso Wedok kabeh, heeh. Kula nggih sembah nuwun dawuhi Nggih. Bapak Dalang, Nggih. Mbak Mimin, Mbak Api, kalian iki nggih wonten Nggih. punden rencang-rencang kades. Nggih, matur sembah nuwun. Bapak Ketua Bumdesma Kecamatan Borobudur. Pak Nur nggih. Bapak Nuryanto. Nggih, sugeng kula, Pak. Nenggo dawuh, Bapak. Nggih. Kemayune. Nyawang Pak Nur langsung rahimmu kaya keram ngono. Tedun. Kok tedun ya? Ya ini halus. Iki badhe Nggih. paring dumateng warga masyarakat lelagon kalian gending napa Mbak sing kira-kira ben ra adem. Panjenengan ngersaken napa lho, Bapak? Walah, aja. Panjenengan kan dawuh Nggih. kula gek kula apa 20 yuta penyanggih langsung oke lho. Kinten-kinten nggih sing saged gulung koming teng mriki iki to Oh Mbak. ngaten. Gerajakan Banyuwangi napa Oh nggih. sing gayeng-gayeng. Ingkang gumiak ngaten nggih. Nggih. Gerajakan diapli kesanipun nyanyi kalian beksa, mengke dibantu ibu-ibu presiden, lajeng kula mengke anu mengestoni kemawon nggih. Kula kalih nganu Pak Dalang, Dalem. niki kula kalih ngampil setunggal. Oh, boleh. Semoga badhe ngersake ingkang pundi. Cantik ning mboten asli, nek niku ayak ya. Oh. Ngersake sing asli-asli kuwi ayo. Wis nek kuwi salah siji maju bar kanggo sak pasaran, wis tenan. Yo, saiki Sinten? Mbak sing Gerajakan mawon. banyak Banyuwangi Nomor kalih saking panjenengan. Oh, ya Mas. Saras. Ndek Saraswati ayo. Eras. Mbak Saras monggo Mbak. Saras. Nek niki asli Wanudya, Pak. Kagem menggugah semangat ibu-ibu PKK. Nggih. Mars PKK sampun sakit. Oh, cocok. Cocok. PKK. Yo sepate mari kita karo nunggu Mbak Saras. Kalih Yo, kula Mars sinambi tak PKK ayo. matur. Kalih warga kula niki warga Cikal. Matur suwun beberapa hari ini sudah membantu panitia Nggih. saparan perti desa Nggih. kalebet dalu punika. Nggih. Dados eventipun sampun pengajian sampun nggih Pak. Sampun, nah niki kalih sebagai tanda terima kasih desa, panitia kalih panjenengan niki mangke kegiatan HUT RI kula tambahi 1 juta, nggih. Tepuk tangan kagem Pak Lurah. Saking Mas RC koperasi untuk 15 dusun berapa Mas? 750-an nggih. Kirang langkung 750 untuk semua dusun, tapi khusus untuk Cikal gandeng nggih malam hari ini tok-tokan iki 1 juta. Yes. Yes, Judahan bangun. itu 50 lajeng kerten gangsal atus. Mulya tenan ya Lek dadi warga Candirejo ki. Niki kula nggih mingle maringi Pak Nur niku saking Oh, pendapatan desa saking Bumdesma niku. Sembahun nggih Pak. Menika Nur. mujudaken bilih Candirejo menika Tahun mawon 27 miliar pendapatan niku. boten babakan arta Pak. Nggih. Kerabatan mawon pas seduluran. Esem panjenengan niku lho sampun ngerontoke jantung Ya, kula. nderek tetang kula Saraswati. Oh Mbak Sarah. Nggih. Garwane nderek? Niku tesih senggel, Pak. Oh tesih segel. Nggih. Oh. Nggih, lah pripun kersane pripun nggih, Pak? Anjir ming nek nderek niku kan ya kula niku ya teko biasa mawon ngoten. Oh, kan. iya, Mbak. Jur celingker. Tak kira arep dikenalke karo putrane. Jarene single. Nggih. Kok wis ketok Niki kula gedabel. nyuwun panyuwunan kali Nggih. ingkang setunggal Mars PKK. Nggih. Secara umum kan sampun saged. Nggih. Ping kalipun mangke Candirejo Bersatu khusus Mbak Saras nggih. Ah, nggih. Nggih. Matur nuwun nggih, Pak. Nggih, sami-sami. Ayo. Niki ben kalih Men pemuda piano. Cikal Mas Nawi minggah mriki nggo artane nggo. Kalih niki kanca-kanca niki sisan nggo. Nggih. Monggo. Monggo Mas, pinarak Monggo, minggah niki panggung. minggah panggung. Nggih. Ben melu-melu foto Lah, kalian nggih. panjenengan. Lah, Ha nggih. niku to. Monggo mriki Mas. Kali sekalian sing kerten kali judahan wakili Pak Kaji, Pak Kaji. Monggo Pak, mriki Pak. Nggih. Wonten tengah menika jejer Mbah Kakung nika nggih. Kok Mbah Kakung. Kakung. Ki Pak Kula mangke Cilikku. sedilo mawon Oh, nek nggih. mriki nggih. Nggih, Pak. Ah, niki Ampun kalian amplop kula lho, Pak. iki sajuta. Mangke damel tambah-tambah pitulasan. Niki damel semangat kagem rencang-rencang pemuda dusun untuk tugas saparan tahun 2027. Mesti kula tambahi ning kula sadurunge mesti ora janji. Ning kok nek wis akhir ngaten iki tak
Ngapane? Wah, niki derek. Wah, jatah. Kagem cikal kalih anu. Kok cikal kerten judahan sinten sing maju? Oh, ini Pak Kardi. Oh, Anakmu niki. melu to, Kak? Salaman kalih Bu sing anu rene. Judahan. Dah nuwun, Dan Pak. 100 kerten. Sip. Kagem Mbak Laras mesake juga nggih. Nggih, kula tebih lho, Pak. Gandeng tasih perawan nganu menjenengan wudoh nggih. Kok budak? Budak ku ora nganggo amplop, ora nganggo Laris, amplop. laris. Dengar. Anakku, Mbak. Eh? Laris, laris. Nah, niki kagem sanggup tambah bensin. Apa? Ning ame sewu teng mriki makin ndak ilang. ngoten niki. Nggih, matur suwun nggih. Sembah nuwun, Pak. Nggih. Sembah nuwun, Pak Matur Sing, suwun nggih. berkah sedaya dumateng Amin. warga sareng-sareng tekan subuh nggih Bapak Ibu sedaya nggih. Nggih. Monggo Mbak, monggo. Ya. Pak Nur nyontol mang glesep kene iki, Pak. Lah aku nek dawah piye kok. Mars PKK. Enggak, Mas PKK dilanjut Candirejo bersatu sing paling keras semplok gamelane ora apa-apa Pak Mas Bayu. Sesuk kula aturi rawuh meneh nek semplok gamelane ngoten. Nah niki nek semplok gamelane ngoten niku nggih marai merbes mili, Pak. Ya, karo kanca-kanca disiapke makae lancarane mau. Ya. Sakniki Mares PKK rumiyin, nggih. Ya, Mars PKK. Mares PKK. Ya, wah. Hidup jaya PKK. Suarane Lah sapa sepiro? ki? Lah sepiro dikon nindingi ora ndak ditindingi lho. Bundhe rak yo kagol to, Le. Waduh, mat-matan ya. Mas PKK. Heeh. Heeh. Ana kae lho. Aman dan bahagia keluarga terus. Ora Aman dan bahagia keluarga berencana hidup jaya PKK. Marilah hai semua rakyat Indonesia membangun segera, membangun keluarga yang sejahtera dengan PKK. Hayatilah dan amalkan Pancasila untuk negara. Hidup gotong royong, makmur sandang dan pangan, rumah sehat sentosa. Tata laksana. Tata laksana di dalam rumah tangga rapi dan indah. Didiklah putra berpribadi bangsa, terampil dan sehat. Kembangkan koperasi, jagalah lingkungan dan sekitarnya. Aman dan bahagia keluarga berencana hidup jaya PKK. Hidup PKK. Hidup. Ya. PKK. Ora kowe iki lho, wong wedok kok abrak Mares PKK ora apal. Kene mangkat PKK gur nek utangan tok. Ora titip Sing warisan. kelagon iki mau ngemutake bahwa apa jenenge dibalik sok-sok lelaki sing hebat, mesti ada ibu-ibu yang memanajemen keluarga dengan baik. Mesti Iya. ada support system dari keluarga, wabil khusus seorang istri. Pak Lurah kalau tidak ada tim penggerak PKK ya ora iso. Ora iso. Wong wedok ki lho, wong siji ning pikirane 1000.
iso ngatur keuangan dadi bendahara, iso dadi manajemen, iso dadi dinas sosial, iso dadi psikolog. Lho, nek anake curhat sharing bojone lagi anu wong wedok iso meper. Lho. Nek ketoke mbokmu dhisik pas nyanyi PKK kleru ya ya Le. Pas nggon kuwi didiklah putra berpribadi ganda. Berpribadi bangsa ganda. Bosok ambil. Tak kira ganda. Dadi Ganda. kowe. Iki sisan sing Mbak Saras ning kene. Diaturke gerajakan Banyuwangi. Apa lancaran sik iki? Lancaran mau. Lancaran Sandirejo anu. Ya. Ya nyuwun ngapura engko nek ana klirune Mbak Mimin, Mbak Apri wong karang iki mau dadakan. Injih, kula maafke pun santai mawon. Sing piye to, Nduk? Kula nek latiyo ki mangkatan. Mripat ora Ora ketok, Nduk. latihan ki mau. Wah, jane. Ya engko sindene kur ana Ora kadung ketok Mbak. mripat kalah ndi. Wis Iki tuwa ki. piye iki aku ya mripate ra weruh. Kowe ki lanang lho kok depel-depel. Nek ngene iki aku isih wani. Wong Nek dandane lanang wis sembuh. kowe ki nek ira wong ayu jarike terus sesak kok. Apa iki jenenge wong cari kesempatan kok ya. Delok endi? Kok ndelok jaluk di sepilke. Pripun Pak Giri Purna? Pak Nur, Penasihat Bumdesma. penasihat Bumdes nggih, Akeh Pak Nuryanto katur penasihat Bumdesma. Nyuwun podang kuning. Oh, podang kuning. Oh nggih, sembah nuwun Pak Giri Purna. Alah. Barokah nggih, Pak. Ya, iki nggo kowe neh. Mosok aku ndarani murka. Nggo tuku kotang sesuk. Ya iku aku nek diparingi. Aku karo kan diparingi Pak Lurah iki aku mbok kowe iku diklumpukke nggo kanca-kanca mbok wonge ora. Ya wis nek diklumpukke bae sawerane. Ya, Kok disumbangke kanggo Karang Taruna. Oh iya gunamu. Karang Taruna ngendi? Nggon aku. Kok mempeng tenan. Lah iki wengi ngono kuwi aja murka-murka. Engko ndak ra iso. Lah aku wis diparingi Pak kepala desa lho. Asing diselpetke mau dilumpukke ora. Iki ya ora aku lho jeneng wong jenenge kok. Setuk jatah suntik kabeh barang kok aku kok. Iki sontek kabeh apa uang udu? Ya wong ya gatheke wong mosok wong karo jaran, wong ya karo wong. Arep wujudku elek iki aku ya wong. Apa kaya Lah kok jenengan ki ya butuh apa sontek kaya kabeh. Banaspati apa piye aku ya wong. Ya menungso. Monggo lancaran Ya, Sandirejo Cok, bersatu. alon-alon hati-hati ya. Bersatu Sandirejo maju bersih lingkungan teman dadi asline aman sembarang apa
pangapunten nyuwun pangapunten. Pak niki. Candi Rejo dadi desa wisata. Nggon keri dhewe tong ora do bianteng. Apale menggone tok. Lha iki wae ana sampah barang to ana apa kebersihan lho kene iki saiki sampah ki cukup paribasan resik di rumah ora sendedak di neko-neko rono-rono dadi paribasan gudang sampah dan sebagainya ngono kene iki iso. Sampah endi lek? Lho ana ki lho kebersihan ki lho. Usaha. Mereka Iki lho kebersihan lingkungan iki lho ora nalarmu. Kebersihan sebagian dari iman ya kebersihan ya penting. Lah dadak digedhekke zoom gede banget ora weruh lho. Temah dadi asrine heeh Mas. Heeh lah iya. Pun mrita ketut sauni-uninipun nggih Pak. Nggih, ngapunten Pak niki. Ya cowok 500 kok. Ya kok tak go ajarne ya Mas ya. Ya sesuk latihan no, Saras. Nggih, lanjutan mau ya dadak. Enggak aku lek diparingi ya dadak sore mau. Aku lagi ae iki Mas. Aku blas ra nyandak. Ya wilang-wilang iso muni to Mbak Pri, Mbak Aku ya ora Mimin. sinau. Niki wau pamundutan saking Kak Nuryanto. Ya. Katujuaken kagem Penasehat Budes. Mas. Pak Nuryanto. Ngersakaken podang kuning. Ya. Ora nyanyine kur terus to Mbak Saras. Lah, Diaturke podang Ya. kuning. Nggih. langsung aja no. Langsung Ya. mawon nggih. Langsung ya ora apa-apa. Langsung ya, Pak. Ya wis manut. Nganggo mesem nduk, mesem kok mesem. Lah mesem. Nah, ayo nek merengut terus ya piye? Lah kapan aku lem Lah merengut kan ya ampun. senyum itu kan sedekah termurah. Iki ora merengut Mas. Mas. Oh, pembunuhan karakter kowe. Lek ku diandani lho. Kowe gagas ya. Bar maghrib aku foundation, Heeh. tapi cek gantung wudu to, tak rewang. Soalnya karpet kecandak ning kene. Lah kok cantik kon dundang mas. Lah aku Ram ketok gawe proses kule sik to Kak maksudnya. nganggo hidup rambut kelek barang ki. Lah aku njok dadi ngapusi dosa. Ras. Aku Helm. pancen cok gowo foundation. Ini jajal delokke sing cetha. Mulak anu ki jenggote ana. Tak demoke Kak. Dadi kudu kandel nduk kene iki. Ketoke jerawut-jerawut. Diceluk Mas kok nesu-nesu. Ya nesu. Kowe tak kandhake putumu lho kowe. Lah apa? Nek nang omah nyelukke kong ngono. Foto kan gara arep mangkat sekolah, kong ngono kan. Kong ngono ketangane kene iki. Kae 5.000 wegah yo 10.000 ndladuk aku. Pinter nek Lah iki ya berarti. kong ngono. Iya podang Yo kuning. podang kuning cok. Langsung Monggo. irama gayeng. Ya. Ya, oke. Ya. Tang cumplak. Ana ning ana. Ayo. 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 Ayo.
Tekadku keben. Matur mbah nuwun. Pun dipun pinaringaken. Mbak Sarah. Iki mau